Ini iki lho Lur. Iki jenenge ya swasembada pangan. Wis ngurangi dana pembelajaran negara iki jenenge ini. Ki nandur corona pinggir dalan. Wis ora perlu ombo-ombo papane ciwut ngene ora masalah. Iki wae ya akeh. Iki sing ora usah rasa gombang wae ngene iki. Iki. Arepe mbutone pan pawon. Kuwi jahe ya eneng. Komplit masih nek pinggir jalan ora masalah. Lomboke ya eneng. Nek butuh sir jahe, wedang jahe yo panggahan neng. Nang pinggir jalan iki ngoplo jenenge rek iki. Jere wong gunung. Wis ngene lur iki kunir ya eneng kunir. Kuwi. Panggah komplit. Sing penting wong tani semangat. Yo semangat wong tani. Ngoplo nek pinggir jalan.